Hmm, iki pengatan. Lek sing wis duwe bojo, kok biasane main rai. Rai <laughs> gampang purik. Nggih. <laughs> Cugetan. Nggih. <laughs> Niki wong tuwek rasah bi. niku bingung wajar. <laughs> Nggih yo anak. Wong tuwek niku roe apik karo eleke. Nggih. <laughs> Katoke wong wedok karo simpake bocah lanang ditali dadi sitak dhewe kembang kantil. Ora ka ranalen-naleni katok karo kembang kantil iki ning naleni ponang jabang bayi ini si suto atau ini si nuyo sak derengnya mersani video sak jangkepipun kula aturi kapureh nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun kagem kemanfaatan video meniko monggo dipun like, komen, lanugi share Mugi panjenengan sedoyo pinaringan seger waras, bejontunya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Assalamualaikum Mbak Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Kepanggian Malik Amin amin, amin. Alhamdulillah Angsal pandungan sedulur Sedoyo Pinaringan Rahayu selamat Alhamdulillah Terus ngeten Mbak Ji Ini aku lo badi tangklet Mbak Ji Mungkin kan Nopo mbahas masalah pernikahan nih Mbak Ji Lah itu kan lek like, Buatan Nopo Buatan enten kecocokan Terus nih sampun sampun napa ketlonyor omongan talak niku kan kadae wonten tataran-tataran ingkang kedah dipun lakoni mbaji nggih lan niku biasane napa mawon mbaji nuwon sewu nggih Om saderengipun nyadong duka nyuwun pangapunten mbok bilih enten atur kawula ingkang kirang mratanani dangan penggali sedulur sedaya ning kemawon Gih. bab pun kok enten piantun kok wis ngedhalaken talak nggih menika mawi saget nika ndang dipun sarani selametan bangun nikah nah selametan bangun nikah mbasi nggih Niku napa mawon basa syarat-syarateipun. Nuwun nikah menika ubur rampenipun nuwun sewu, siji sekul gurih pitik utuh, gedhang ayu ten stangkep raja, terus sekul brok, sekul golong, buceng kuat, buceng jejeg. buceng jejeg menika saking sekul, buceng kuat menika saking ketan. ketan oh Ngaten okay. nggih. Lajeng nggih dipun paringi keleman, jenang sengkala, lajeng sekar setaman menika ngaten nggih hmm, nggih nggih niku bab rampe ubarampe kangge lujengan mba, mbak menikah mba. utawi nyambung tuwo oh gini, gini, gini. Jadi apa jenenge kok dijenenge selametan nyambung tuwo barang sing wis pedho disambung neh krana apa wong sing gaene ketluonyor omongan sok gampang jeplak benjo dibaleni oh gini, gini. Jadi nggih dadi nebusi utawa nyeranoni. Nyeranoni no kata-kata ah. sing sampun keprojol menika okay. ngaten. Nggih okay, nggih okay, nggih. Okay. Terus mbaji, nika wau kan lek nopo ne? E oborampe Oborampe okay. okay. ne. Terus lek pas nopo? Pas niku ne ni sinten mawon mbaji sing diundang? Nopo ngundang tiyang <tuh> sak RT ngoten perkawis bab rimbakipun lujengan bangun nikah menika ngatan Dados dipun undangaken dateng sanak kadang kiwa tengen menika waget. Hmm. Ngeten. Yeah. Ning lek pun ibarating talake niku pun kaping 3. Yeah. Dadi wis yeah. nyeblokne talak lho nggih, yeah, Bu Sewu. Yeah, yeah. Niku wak waget. Niku nggih diabdun nikah sesna ason niku mong diundangne yai. Dari Berarti jajan malih Mas? Nggih, mboten apa-napa. Nah, Pilapun talak kaping 3 lho yeah, nggih. Ning lek kaping pindah namung dilujeng iki mawon, ning talak kaping 3 menika nuun sewu, talekon kan dipun bisa. Niku kedah dipun ijabi. Ora ketang senasa dipun ijapi, sarana ning kiai utawa ning okay. siri. Terus, Mbaji, niku nopo namine ingkang tiyang ingkang nate ngucapaken talak nggih? Umpami mboten dingoten berarti pripun, Mbaji? napa wonten resikone napa napa rejekine niku napa, napa gitu tak rimbakipun tiyang sing sok nyebloke talak utawa ngucapne talak gye. niku siji rejekine rodok diangelane karo Gusti dadi rumah tangga tu kurang tentrem nggih nggih menika ngaten loro lek wis ngeblokne talak geneping telu kok gak dislameti bangun nikah to diijapi kuwi lamun to kuwi senak status urung pisah kuwi status ejek bojo kuwi padha karo kumpule padha karo wong zina mmm berarti sampeyan duwe anak yo anak um, ngene iki niku mergo kronoan napa wong single kerep ngecapne talak Tala. nggih nggih niku kudu pangati-ngati di hati-hati tenanan, Mbah Haji. Nggih, adus aja mung kuwi tembung guyon, aja. Terus Mbah Haji, biasane talak niku mleb napa? Sing ngucapne niku kan stri kalih jaler. Lha okay. lek stri niku pripun, jalur jaler niku pripun, Mbah Haji? Oh, lek stri mboten enten napa-napa, wong wedok kuwi gak gak wajib nalak. Hmm, berarti lek like, walaupun diucapne 1000 kali mboten enten-enten apa-napane. Ning lek wong lanang kok muni ngoten niku nuwun sewu. Wudu demo tema dingge pangati-ngati aja sok gampang ngucapne barang sing gak pas ora pantes. Nggih hmm, nggih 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 nggih. ngaten. Nggih, Mbak Ji. Berarti niku resikone nggih niku nggih dianyelane awake dhewe malih seret rejekine. Nggih. Rumah tangga niku kurang tentrem, wis sembuh malah gosrek. Nggih. menikah ngatan. Berarti lah teng coba di sarana nih kan di, di sarana nih sarono bangun nikah tahu nih nyambung tubuh. Nyambung tubuh menikah ngatan. Lah biasa nih kan tiang-tiang nih ku isin tuh mbak Ji. Maksudnya isin nih ku bilang ku lah diundang dia orang sa RT kan roh kabeh lah kita meng Kajati ternyata bangun Duh, nikah. Bukan ngatan <laughs> om, bang bangun nikah nih ku enter noro kok. Siji krono nyeblok ni nye talak Gye. loro krono satuan oh ngaten geng, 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 geng. jadi satuaku kini ne ampri aku, aku langgeng kulak omah-omah piye orang kecang setiap tahun malah dibangun nikah satuan apa mawan baca yang kang dibangun nikah niku setunggal sekawan likur satuan pak likur loro selawi satuan selawi ini kulak waket ipun bangun. Berarti nah. namung kalih niku mbah sing nggih. Terus satuan gayeng niku mboten mm -hmm. nggih. Gayeng niku nuwun 1000. Satuan gayeng niku nggih yih kengeng. Tapi sing pak paling baku pamiyanu menika wau 24 slawi. Nggih nggih. Gayeng nggih Tapi lek like, kadang kala dilekne malah gak masalah wong jene wong slametan iki kak ragadhin, kadang wong sing ya lek sing searus yo sing nge -nge. Tapi wong jene wong golek slamet niku kadae memang nggih A sodakotul ida lilik balak, yeah. setengah takeng sodakon kena nginolak balak. Yeah. Lek lusan, Baji? Lek lusan niku sarawana sarong nge bangun nikah ngeten niku nopo beten? Lusan jumlahnya niku ngewaget om, krono lusan niku ujiannya terusan. Oh, Jadi okay, okay. Yun Wun Sewu, wong lusan jiluy kan podo to mek kacek maknanya podo, ucapannya beda. Nggih, ngaten. Niku bak perimbakipun lujengan-lujengan lu ingkang dipun petri sedakohan bangun nikah. Nggih, Mbak Ji. Lha niku wonten nganggo, Mbak Ji, enten pitaken saking Mas Haris, Mbak Ji. Terkait niku loh nopo hubungan lek. kersane langgeng utawi awet ngeten. dalam arti masalah apes bojo apa jek pacaran lha dalane <laughs> lek pacaran pripun lek bojo pripun wasi lek lek tasik ketahape pacaran nuwun sewu niki nuwun sewu nyelani atur nggih bilih semerep dintenipun bocah wedok utawai cah lanang sing disir Gek. iku diposoni posane peton Batane sinten? Yep, awsanek sing dibocah dikenco. Hmm. Nih kuti sekar kantil sing ngenten godonge. Nggih. Yeah. Ora naleni-naleni kembang kantil iki nanging naleni ati ponang jabang bayine iki, dadekno sitok iso ning manunggal. Hmm. Iku Lek sing wis duwe bojo kok biasane main lai. Lai gampang <laughs> purik. Nggih. <laughs> Cugetan. <laughs> Nggih. wong tuwek rasah bi. wong tuwek niku Bingung wajar nggih yo anak. Wong tuwek niku roe apik karo eleke. Nggih. Katoke wong wedok karo simpake bocah lanang ditali dadi sitak kembang kantil. Ora karana len-alen katok karo kembang kantil iki ning naleni ponang jabang bayine si Suto teni Sinuyo. Moten awan nggih. Aja delah pisah lek runtakaning gelahaning bawana. Niku ditangsul kalih alang-alang kalih janur. niku dipendhem. Alang-alang wis ya. Alang-alang sing biasa nggih, mboten alang-alang kumiter nggih. Mboten. Alang-alang <laughs> kalih janur niku ditanem. Dadi nenuwun dateng Nayame Gusti ingkang Werdeng Dat, aja ngantek delah pisah lek ron tekan delahane bawana. Dadi sing misahne ben maud maut Nggih. Lha terus, Mas, niku sing nanem sintene? Sing jaler napa sing sตรี napa bapake? Ya niku nuwun sewu, sing gregetne karek sing lanang kok. <laughs> iya iya ngaten toh iya iya liat si ngrekete si berarti sing ngandor si ngwetro si ngwetro si kan ngaten iya iya dan ini ku teng punti ba ci nanamnya ba ci perka wis nanam dikau monten pekarangan di pondepiambak kengi berarti si ngbentinten di liwati ngaten di istilah ini pun tabakan tabakan wong omah-omah kok gosreh kok gampang layu to ning purian jogetan carane ngoten. Nggih nggih nggih. Terus Mbah Jilek, niku wau wow, pacaran amprindang rabine Mbah Ji. Kan enten ta biasane sing tiyang-tiyang ikang pengin ndang rabi tapi cek kagoda sing iki, kagoda sing iki ngoten. Dinten kelairanipun nuwun sewu menika disranani, dislameti. Dislameti, Mbah. slamatane syukur gake lek wonten menika pisang sangkal. Pisang sangkal niku kang pripun, Mas? Pisang sangkal menika slirang namung kalih. Slirang namung kalih. Sampai kedhe kalih biar niku mboten, Mas? Pisang sangkal menika pisang raja ingkang tadah udan sanipunipun salirang namung kalih. niki supaya suwon sewu. Kadang nggih sewu, ra anang ora okay. wedok. Nggih. Engko lek like, sing kene ditekoke sing kene gelem, sing kene moh. Okay. Sing kene moh, sing kene gelem. Carane napa? Niku dislameti, pisange pisang sangkal, slametaning sekol ngapura. Sekol ngapura sing pripun, Mas? Sekol ngapura menika okay. pados pitik tolak Nggih. Okay. Pitik tulak menika dipun pragat, dibeleh, okay. lan ngoten okay. nggih okay. dibreleh. Lajeng menika dipeceli, dipun goreng, dipun urap. Dadah tunggil diparingi dipun urap niku Mas. Kalih dadi dicarop kali, ayam sing dirajang dipun goreng. Oh, nggih. Niku diurap. Dadi jenenge Sekola Ngapura. Dijalukne pangapura mbok menawa enek kaluputan utawa sengkale bocah iki. Oh, nggih. Biasane mbiyen tau nah, nyakiti wong nah, nyakit karmane ngoten nggih. Istilahipun ngaten. Makane lujenganipun pitike pitik tola. Pite tolak un priban baju. Ideh tolak niku rupine cempeng gegerenten petake. Jenenge niku tolak. Hmm, nggih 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 nggih. Senes gian, gian. blorok lo nggih. berarti oh, no petake namung teng gegedok. Menika niku ora ketang sekepelo niku damel srana. Nggih nggih. Udah niku dipun prakat. Dipun nuwun sewu, dipun cacah, dipun goreng, dipun urap kalih sekol niku jenenge sekol ngapura. terus lawuhane kulupan rena sanga. Wah, ngapunten, Baci. Niku anggar pundi male wong jenenge kulupan mawon. Nggih, napa mawon, Baci. Ya sraketang nuwun sewu, kangkung, mm -hmm. kenikir, yeah. godhong-godongan jumlahe telok ates capar. Sak pitungane niku pun ngantos kesupen. Nggih niku karo tolo tawon. Tolone tawon, Yusra. Baci. Menika dipun urap. Tala tawon niku maksute sing teng madune nika nggih. Pokoke nggih nika sing biasane damel botok. Oh nggih nggih. Niku diwarni, nalikane damel bancaan. Hmm, nge -nge. Berarti niku wae mboten namung nyedekne judho nanging nggih nyuwune ngapura tiyang ingkang gajah gajah nge niku wae. Istilahipun ngaten supaya mbok menawa bocah utane ponang pocah sing wis an mencik dewasa iki kok sengkal to oh, ngane golek jejodohan nggih okay. muga-muga ben paringi gampang. gampang Biasanya teng napa mawon Mbah Ji angel Jodoh, niku unsure teng Jawa napa kadhangen enten sing ditutupi barang konoan barang sepindah krana nuwun sewu wis tau ngenyek ora lanang ora wedok gawe ngenyek pripun di maksud ngenyek alah, kayak, alah di diteko, <laughs> nih ditekok ni dinyek merga krana kurang sugih apa kurang gantang. Ora okay. lanang ora wedok lek jenenge dinyak loro atine, wah aja payu rapih rong sandung lesung ra Oh, nggih okay, nggih. Okay. Berarti wong Jawa niku nuwun sewu, membunuh tanpa menyentuh kok. Nggih nggih Berarti saged disarana ni kalih tiyang sing loro ati niku wae nggih. Okay. Yes, berarti pun sekul menika, slametanipun sing damel ulam, ulame pitik wae. Toh Terus napa maling mbahji lintune krana lara ini wong terus akhire ditutupin iku si, sepindah neng wae nggih dak terus istilah nipun krana istilah nipun ene sing wong geting buru sengit tau disir gak gelem oh, arep <laughs> ditutupi ditutupi lek nyawang ketoke kaya wong tuwek ngoten kan wae Nggih, saged nggih ngoten niku. Yo waket no, mbok no. wonge ayu tapi lek disawang wong ketoke tuwek ora ya repot omasane. Nggih, nggih, nggih. Terus wonten malih Mbak Ji, biasane lek disir demit kat, kan ngoten kan nggih ngantut ta Mbak Ji. Penak disir demit timbang disir menungso. Lho wis <laughs> Nggih, nggih, nggih. Demit niku nuwun sewu Om, wis ta penak lek gelek sir gendakan karo demit. Nuwun <laughs> sewu. terutama peri tapi nuwun sewu lek peri niku sikile jaran nggih niku ngaten niku angsal nampo mawon baji, biasa nih lhooo <laughs> nanti cerita namun sebetulnya cerita <laughs> baji, mogok-mogok lak demet niku lak kadung tresno kali tiang geh om tresno neng luwi bujuh ma niku ngaten niku rakok ngujah perleningkan di antar timu ji dunia alam badan, jadi awak edw kira iso menaklukkan bom songotan itu s tu yo penak yo ra penak edw awak edw iso berkomunikasi dengan dunia lain ora penak inun saya bu lek pas omong omongan dari kak wang itu lu s tu menikah ngatan tapi wonten mbak gitu tiang yang kang demit dembit ngatan boh jangan pengen ya yeah. rasa ojo ojo kalau mbak cinge pengen dalam Jenengan ponate diser demit berarti mesti. Lho, ya ora apa-apa. Lah karo wong ora ditangkep. <laughs> lek gendakan karo demit mboten. Kalem nikah. Lho, mboten. Mek dolanan ngoten mawon. Nggih, nggih, nggih. Lho, eh to. Dadi lek demit bangsa lelembut niku luwih dene setya tuhu lek memang sire. Nggih, nggih. menikau ngatan okay. terus mba cik ini kalau kan berarti ada tiga unsur ya okay. krono ngenyek terus seluruh hati akhirnya ditutupi okay. terus krono disir moh akhirnya ya ntar ditutupi, terus yang ketiga disir demit ini kalau nggak ya yang sagen kenapa? ngedoh ini jodoh ini kalau mba cik doh bilang ya, perpean ini terus dipun pun seranan ini, seranan ini, lujungan ini pun harus ngatan menikau kalau tahu pisang sangkal ngatan ya okay. Sakulipun sekolah ngapura ulah. Sing dimaksud sekolah ngapura ya kuwi ayame Sengigi. ayam tola. Ulam, ayam tola gale. Ngaten. Urap-urap nika urap-urape cacahir renosa kulupanir renosa kalebu talone ing tawon. Nggih. Okay. Sing -e, kursi tak ginane pisan. Sing damemeleke asan niku istilah nipun rasukan rarag tisran sandangan Sandangan, sandangan ingkang lare ingkang dipun petri kalau mau oh. sak sampunipun lujengan sandangan nika wau dipun larung dhateng lepen. Orang larung sandangane ponang jabang baene iki ning larung suker sengkaloning badan pribadineng bocah iki. Ilang sukeri, ilang sengkalane suker, kaleh seger warase iki sabadanana no apa kang dadi sedyane. Nggih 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 Okay, okay. Ada pertanyaan lagi, Mas Isaka? Menapa? Monggo. Nek kowe berarti istilahnya kagem nyedek-nyedek. Utowo lek pacaran ben rodok dekat, langgeng. <laughs> Wis rodok tapi kudu dirapihna sik. Nggih, okay, no. Wong ki lek like ora dirapi ngesake. Okay, lah kadung loro ati. Dumane wong disakiti itu nuwun sewu. lek kadung tumomo segala gak ngocehane dosa yeah. lho nggih karma itu berlaku dengan berjalannya waktu makane ora usah nyakiti bojo ben lek golek gendakan golek ora gendakan demit <laughs>